dikei iki diparingi iki gelem purun. Lho edan po, kayak 100 ora gelem. Purun, wis tau nyekel duit 100. Lah, ya itu sing mbok cekeli aku ya urung no. Kurang ta? Urung. Ya wis nek gurung pengalaman nyekel duit 100 ya wis. Tak aku wae. Mengko ndak tuman. Heeh, mengko ndak tuman. Iki sajake esuk yang gede dadi bang titil ya. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing biasa sekali. Pak Ambon itu mempunyai plus minus loh Mas Bayu. Kok ngono? Plusnya onge grapia semana bloboh awean. Nggih. Minusnya Napa? nganu napa? Mboten wonten minusnya plus kabeh. Plusnya ngene kuwi lho. Nganti ke kleru sawerane tak jaluk lho. Ora, Pak Ambon ki plusnya hitam manis ya. Terpikat mempunyai daya pikat kok. Hitam manis madu mongso wae. Ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni. Ngono. Putih demit. Lho, putih kok Anoman lho. Kira burung raiku meneh. Ora. Ora ini wajib dicontoh yang terpenting dari figur seorang Bapak Ambon adalah keuletan kegigihan dalam menghadapi hidup di dunia ini. Betul. Mencari rezeki dengan positif, dengan jujur akhirnya menjadi orang yang betul-betul bermanfaat bagi orang lain. Leres. Yo, iki mau bar Mbak Niken yo saiki Mbak Alisa arep ngaturke lagu apa? Aku nyuwun pelok. Urung nembang. Irama seger, irama dangdut sing pelok apa ayo. Alisa itu kok kene urung nembang. Lah nggih, aku mau wis nyanyi rong lagu ya Pak De ya. Kamu apa ya? Apa Niken? Niku ana sing ngersake memanik karo tembang kangen sampean pilih pundi? Memanik boleh. Oke, memanik nggih. Mangga, ayo irama langgam sik iku angka loro digarap irama jaranan. Nggih. Iku nduk Niken main joget lon-lonan wae rasa diaya awake. Wae sik. Nggih. Awake sik turun mesin. Ayo sing joget ngoyo ya sing rumangsa dadi wong lanang iki sapa ning kono? Lah lho, seorang lelaki itu harus kerja keras, Dik. Oh. Aku iki kerjane iso kerase wis angel saiki. Ayo wis diair keras wae. Yo diaturke, buka celuk. Yo Mbak Elisa monggo, yo.
yen nang kembang Alhamdulillah wis diaturke memanik wonten bebungah Rp300.000. 100 Mbak Niken Salindri. 100 Mbak Elisa. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah wis diaturke. Nggih. Nggih. Tenuan ya Kak Bayu. Bebungahe pira? 300 100, Mbak Niken. 100. Mbak Elisa. Lah sing 100. Sing 100 urung sik ngenteni wong urung eneng kok. Wong urung enak lho disiarke. Kowe kok tukale, "Le, sesuk job piye?" Lagi sok ben enono. Niki wonten awala Nduk Niken. Nggih, Nyuwun pripun, Mas? ninggal katersenan Ninggal request katersenan. nembang Mbak Niken. Siap. Katur Pemdes Rahayu saka Tuban. Siap. Saking Mas Ihamna. Oh nggih, Mas Ihamna. Nggih. Wajibipun Rp300.000 kalau wau. Nggih. Oh, wajibe 300. Nyo, 100.000. Wah, ngono adil. Nggih. Wong kono wis entuk 100 aku kok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Wah. Apa jenenge piyai bejo ora kena dimereki. Betul. Nggih, niki wau anu request Rp300.150 nggo Mbak Niken, 150 nggo Mbak Elisa. Iki mau keri iki mau ning kene. Dadi mangdum Mas Gareng. Iki 100 iki. Lah ya nyatur 50 eding niku gawe ngono. Piye, Dek? Ya aku. Iki sing sitoke. Elsa. Aku sing 150. Nah, Ya ngono lho Kades. aku arep golek wayang liya wae. Kok nesu piye lah? Arep golek wayang liya sing dalane ora pelit. Nih, lho Kok Mas. piye lah wong jatahe wis tak aturke. Jatahe 100 ya 100 seding ora 150 sing siji blong ora. Katanya kalau sudah tua tidak membutuhkan uang. Jere sapa? Ayo iya toh, butuhe Wong malah fresker, butuh. balsem. Ya kula Masa mana uangnya di apa ya an wis tuwek. Ayo ge apa? ya ora apa-apa aku mbok kroyok ora apa-apa. Ora masalah, Pak Abon ngerti kok. Lah ya ngerti wong genah iso mirsani kok masa ya ora ngerti. Wah, aku mbok sia-siane Pak Abon sing ora trimo. Sampeyan ning lek dikeki iki diparingi iki gelem, purun. Lho edan to, kayak 100 ora gelem. Purun, Ah. wis tau nyekel duit 100. Ya iki sing mbok cekeli aku ya urung no. Kurang ta? Kurang. Ya wis nek no gurung pengalaman nyekel duit 100 ya wis. Tak aku wae. Mengko ndak tuman. Heeh, mengko ndak tuman. Iki sajake esuk yang gede dadi bank titil ya. Kok ya ben ya. Lagi SMP ngapusi wong tua. Yo diaturke ninggal katresnan. Monggo aja. Yo. Aye. Yo. Nyokek yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ra krasa aku kudu Oh, hey.
delok jogete Mas Garing. Tak sumpun rina para bengi. Ting dadah ting dadah ting dadah dum ya ya. Saka pananggonmu bali. Bisa kumpul kaya tu engune. Nano sing joget Mbak Elisa, coba Mbak Elisa. Sing nyanyi sajroning atiku. Nalika sirame oh, jenglengane pas 50.000 jadi milik Mbak Elisa. Waduh. Ya, saiki sing nembang Mbak Elisa sing joget niken gitu. Ayo. Ya, sing nembang Mbak Elisa sing joget niken gitu. Ayo. Ya. Nangis sajroning atiku. Oh, pas 50.000 jadi milik Mbak Niken. Yo, saiki sing nembang Niken sing joget Mas Garing. Ayo. Iya. Ayo, coba kaya apa? Iya. Ayo. Nangis sajroning atiku. Nalika sirame ninggalku. Tak telat. Kok ora pas piye? Telat kuwi. Jogetku ki ora telat sing ngendang kuwi telek. Kok telek piye to? Mbak Elisa tolong aku Coba. pas Mbak Elisa pas ayo. Akhire tungane moji nem. Kok piye sing telat kono kok? Telat piye iki wong iki? Ayo coba ayo. Nah, ayo. Nangis sajroning atiku. Nalika sirame ninggalku. Loh, telat. Anu wae aku ditabuhi siji wae le. Ora sanggo gamelan ra paten. Kok terus nesu iki lho. Oh iya. Ora gamelan lho. Sesuk diteni wae. Diteni sing ngendang wae. Piye ta? Sesuk bali ora bareng aku. Lah bareng sapa? Loh, ya nunut dhewe-dhewe aku ya nunut kok. Wong e wis aja. Mas Garing, mbok menawa mengko dheweke nek disawer iso ngepaske, ayo. Nah, ayo. Ora ketang 50 kudune ya cucul. Nah. Lho. Ngawur. Iki ngene sapa kok kok iso dijupukke kok kono ki lho. Iki bocah ki kok titen banget ya. Ya titen to masalah mikir. Oh, Caci lek butuh akeh lho ya, isih sekolah, isih golek jajan. Disawer 50. Ya, mesti pas. Oh, ngono. Lah, Susuk 50. ya, iki lho, tak ejol iki lho, keteline. Kene iki lho, kene sing nyawere ketel. Ora kowe iki jane dalang kok kasir. Lha wong beneran ora anu kok. Gorene sik. Yo, sing 50 kayak sing gedang. Lah, mbok menawa mengko bar disawer terus iso entuk jenglengane penak. Ya, sapa ngerti. Wong iki jer basuki mawa biya. Aja ngomong. Ayo dipethuk jaran. Aja Trigak, nggih. Oke. Nggih, ayo. Jaranan. Tak. Yuk. Malah, yuk.
pitik. Oh, joget kedadap. Aku badhe niken yo kalah umur kono wis enom tenan kono. Iya. Kuwi ning aku acung jempol karo nduniken wis. apa-apa. Lah iya lho ning atase palibasane wit biyen ora tau leren lho iki. Iki auron bocah iki. Tenan. Iya to, esuk campur sari awan jaranan bengi wayang. Wayang terus bengi esuk meneke rondo. Wis nganggo rondo barang. Nganu apa to? Tegese nuwun murih sehat selamat akeh rezeki. Heeh. Oh pancen iki yo mumpung masih muda berkarya. Leres. Sudah tua kaya raya, besok yen mati masuk surga. Amin. Pangestune Pakde. Heeh. Nduk Niken, ayo sampeyan arep ngaturke lagu apa sing dadi kesenengan panjenengan? Apa to? Wonten pamundutan apa, Mas? Nek niki mau wis niki durung enten pamundutan, nah panjenengan arep ngersakake kepengin nyanyi apa tak merdikake. Kowe sing seneng lagu apa? Pentingamu apa? Pentingamu, Dok. Apa? Apa ya? Apa? Kan mawon. Gelang alit mawon nggih. Oh, gelang alit boleh. Tak duetke karo Mbak Dita Intawati nek no. Wis saka Banyuwangi. Wah, ayo. Gelang alit gagrak Banyuwangen. gelang alit itu dening kalung. Neng aku dibawani sik ya, Dek. Apa? Aku dibawani sik. Nggih. Oke. Agen mat kae bawane. Ya. Kaya ngapa suarane Nduk Nikeni? Maka ayo Oh, luar siap-siap ya, Dek. Ayo. Yuk. Ngopo to iki? Piye ta? Kok bengok-bengok dhewe? Iki senggaan ya, Oh, senang pengalaman ku senggaan kok buka-buka dhewe. Oh, segaan to? Heeh. Bilang dong. Gua kan kagak tahu. Aku mah ditinggal ngobrol. Piye ta? Harta gapil tinggal ngobrol. Ning tengah nggone nek no. Oh, pindah tengah ki rokok. Ngono. Sida apa ora iki? Aku maca layang kok dijogeti. Nek lu salam tak kira iki segaan. Iki lho yo caping gunung jengleng garap jaranan saking Pak Ambon. Oke. Kadung kecekel luput neh. Yo, Mbak Dita. Pianyo aku diploroki Dita. Ya, Mbak Niken. Karena kidul. Lar len kidul halan
Ya Dita. Jane iringan apa denyut jantung kok ta? Kok ngedak-ngedak. Jane niat senggahan apa ora to? Aja. Taman Sari Nusantara. Muni karepmu ra karepmu. Lesu iki lho. Aja ganggu iki, Darsini kembar lagi foto. Radar sini karo dar tenang iki. Ya, Ora sudi. Oh Darsini kok karo modar. yo diatur iki. Belanga. Monggo, yuk, ya yuk. Wes galakon lawase Isan yari kaget
Terima kasih. Matur Mbah Nuwun. Mbak Dita lega ayo, Mbak Elisa jembreng sik karo Mbak Niken. Niki enek sing ngersake camping gunung jenggleng. Oke. Mangke garap gak jaranan sing ngersake Sohibul Bek Pak Ambon. Pak Ambon. Iku kudu dipinangkani. Ya wong dasare apa iki wajib kok lagune iki. Nggih, heeh. Nggih. Iya, diaturke sik. Monggo. Camping gunung jenggleng ning aku nyuwun di menyurake. Nggih, slendro menyura. Heeh. Angel iki angel iki. Mek dudun swara. Angel iki. Maka. Ayo, Mas Gareng arep jenggleng sapa sik? Oh, lah aku sing nembang sapa sih? Mang pilih. Ayo. Urut wa. Oke? Nah. Ayo. El Nino. Ya ya. Saiki ngepaske aku cakemku soalnya engko ndak beto. Kaya kudune kowe ya wis gathekke ketemu. Ya. Yo. Saben bengi nyawa Nyawa. nyawa Yes. Bagus. Stop. Mbak Niken, maju. Yen nemen Ya ana kutuk. Karene kan. Wong mau ngejar yo kancane Mbak Elisa yo kancane. Bela sing kok ngadeg Elisa karo Niken. Lah aku ngadeg apa ora oleh nggo sikil lho. Masane aku sinden gak nggo sikil. Oh sing maju kuwi Elisa karo Niken kok sing berdiri NIN. Opo? Pengen Ainin. Yes. Rawani aku. Tak karepe. Rawani. Tak karepe. Ainin. Iya, wis ben tak karepe pemersatu bangsa. Yo. Yon. Ya. Ganti. Ayo, Eka. Nah. Kalau ngada pade kok jangan pergi lo. Ya ana El Nino. elingo Angin. albino. Ya. Albino lele sing putih kan. Iya. Albino ki wong-wong sing putih njaba jero lho. Anunan. Kak, kowe ning ndi, Kak? Kuwi lho ning arepe kuwi lho. Mosok rai karo gelungan ora iso bedake. Iki jenenge rai iki gelungan. Wale ya, Trot. Ya. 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 Ya sebut omongan. Jenggleng ingsun dijenggleng Pak. Iya. Tembang wae As. Yon. Ya. Iya. Berani dia. Jaremu kan nek wong memberi kasih sayang kudu dibalas juga dengan kasih sayang. Ini ya wong wedoke terus ra kaya wong lanang kasar ya halus kasih sayangnya. Ngene nek kasar ngene ya kena kasar no. Ganti Mbak Elisa. Mosok genti Mbak Elisa. Nah, Mbak Elisa. Ya. Gila. Piye? Mejet. Wong biasane der. Yo, tatu-tatu yo. Iya.
dicedhaki buka jendela deh. Ayo balikan, ayo. Ayo, radu sithik. Iki parian sik, parian sik, parian. Aku sesuk arep gawa tukang beduk. Wes, tukang beduk jatil tak jak rene. Weknya iso weknya. Wes yo iki. Weknya wah lagi wirawiri iki sibuk wong eta. Ya, ayo parian, bakar sini. Anu neno. Menyang kebon, Menyang kebon. ngunduh telo, Nduh telo. Bapak Ambon, Bapak Ambon. mugi panjang yuswa. Amin. Jejere, ayo. Allahumma amin. Oh. Ya. Mangan kacang. Mangan gak? Sapa sing mangan kacang? Aku. Parian kok ya, mangan kacang. Kita anggere ngantuk galake ra umum. Enak rasane. Bener. Sing nonton wayang Wayang. mugi kathah rezekine. Amin. Amin. Yo, jejere, mari siki. Mangan klepon, Mangan kabeh. Mangan klepon. entek telu. Teh Teh telu. telu. Bapak Ambon sehat Ambon. selalu. Amin. Yo, iki doa Sri. Ya Sri. Sri. Tuku bumbon, Tuku bubon. ning dia. Yo kowe ragate pira? Menyang pati. Tuku bumbon, Hah? tuku bumbon. Iya. Iki kita yo ketularan nikah iki Sri. Saploe tajak ning pantai cokot gurita itu. Cacahe telu. Telu. Terus Bapak Ambon, Bapak Ambon. sehat selalu. Amin. Yo, Mbak Elisa. Yo. Yo, apa ya? Apa? ya? Terserah ya. Ya, oke. Kelon Waduh. Wah. Wah. Apa mau? karo dhewe. Lho kok karo dhewe? Ayo durung ana kancane. Yo bento aku kan dhewe mangkate. Ya jado nesu. Bapak Ambon nyenengke wargane. Amin. Yo Niken. Yo. Nampa gaji Napa gaji ning cedeke sumur. ning cedhake sumur. Mas Bayu Aji, Nggih. mugi-mugi panjang umur. Amin. Ayo iki. Kuthuk. Oke, Babon. Luar Babon. Ya. Bagus. Pokoknya agar kanu tak dukung gue. Ayo Kak. Karo iki kanggo katresnanku. Ya, Kak. Tuku tongseng, Tuku tongseng. dokok ning panci. Dok ning panci. Pade gareng, Tadi gareng ganteng sekali. kaya Kaya sapi. Kan raja kaya, sesugih kuwi nek didol. Ora dadi raja ora paten. Raja kur kaya kowe kok. Ini lho bentuke. Ayo Mas Gareng. Ya. Wah, aku nih? Iya dah. Oke. Anu Mbak Elisa sih. Oh Ya. Wah kok James Bond ya. Ini. 3 3 Dudu siji. Dudu siji. De Elisa. Di Elisa. Cantik sekali. Aduh, kan. Aku ki real kok, ya ngomong Ya. nyata kok. Guni kan. Yo. Ini kan maju kan, maju kan. Harus simbah. Yo. Sabar tak kayak sing apik ya, Dek ya. Heeh. Peniten. Peniten. Peniten ki napa? Jarum Peniten pentul. ki kalau peniti Oh, iki peniti. peniten. Kanggo baju. Kanggo baju. Gendok niken. Gendong niken. Pancen ayu. Ya. Riel lah ya. Yo Ika. Aku wae. Nyapo ekspresi ini Singen. Simbah maju dulu. Simbah. 3 3 bukan 5. bukan 5. Eka Nun, ya. cat katon cat ora.
Apa rumasane demit apa kok sok ketok sok ora iki? Ayune. Oh iya. Ayu sing ora katon sok ora ki jenenge ayu. Iya wong sok kadang-kadang raiku tak gowo kadang ora kok. Rai kok kadang ayu kadang ora, kadang ketok kadang ora. Lho ki kita alem kok. Nesu aku nesu. Nesu kok saya mengkeret. Ntar aku pentil. Yo kanggo Pak Ambon, ayo. Ana neno. Pak Ambon. Ayo wis no. Lah jare kanggo Pak Ambon. Lah ayo candane nggo Pak Ambon. Oh, lah sing to. Ya wong jenenge Kliwon. Pak Ambon kok kliwon. Lah kok ngono laire Kliwon. Wah jare kok gawe pari. Ya Pak Ambon. Pak Ambon. Terus Oh, kok Pak Ambon. Kliwon. iki piye ta jare? Dudu wage. Heeh, terus Pak Ambon. heeh. Tambah sawerane. Wong ngaluk wae. Ora ngaluk wong jaluk. Hebat tambah sawerannya Mbak Elisa 100.000 untuk Mbak Elisa. Alhamdulillah. Makasih Mbak Ayu. Ya ampun, harus panas biles. 100.000 Pak De. Tibake wong ayu ya dia duit ya. Iya Tak kira ora butuh duit iki. Sing pari anakku sing entuk kowe. Ya iki apa? Nah, Sultan ya Kak. Dan deres. Yo. Panas sudan Aling-aling. ngaleng-ngaleng. Dingleng namanya. Ya, jugleng. Capek gunung. Ngapa ora jugleng iki? Kartak jembleng ya ora disawer, ora dijembleng ya ora dinehi. Jembleng ora? Dijenggleng kok tak nehi. Oh. Tak ra disawer tak sawur. Sawer. Disawur lu maksamu aku kuwi. Kan nek duwike kae, duwitke lho. Modar kuwi jenenge. Ora kudu. Kok tak jembleng ora? Iya. Ngomong jembleng. Jenggleng dah, jenggleng. Pisan tok lho, bar iki wis. Bar iki lak jenengan kondur Semarang. Sesuk sing jembleng neh. Lah iki bengi iki lho, bengi iki wis Nah, kondur Semarang. penyakit. Ya Mbak Elisa. Miss. Mbak Elisa yo. Gantinan Mbak Elisa bae lalu. Mbak Elisa aja Mbak Elisa. Ketan Bali mulo. Langgame Mbak Elisa itu garang-garangan. Lho niki. Kendangan dongom iki. Kendangan etan iki.
wong seneng tunggal sabar Wiwitane lengan jejer saben dinane saya sowe bareng jejer mangane bajur ngomong mas aku tresno kowe Karitane wong seneng tunggal sabane Mas Gareng, sawetawis satur panglipur ya Mas. Nggih, Masih wonten. kata lepat nyundungi Samudra Pangaksami. Nggih. Terima kasih untuk Mbak Elisa, sukses selalu, laris, rezeki lancar. Nduk niken ya ngono, sehat terus. Pokoke aja nganti kesel ora gelut marang kabudayan. Ayo Mas Gareng arep paling dawuh apa? Ayo. Boten langkung. Selamat untuk Bapak Ambon, Pak Yarno, sak keluarga besaripun. Nggih. Mugi-mugi jalinan silaturahmi tersambung di lain waktu dengan keadaan yang sehat walafiat. Amin. Sampai ketemu di lain kesempatan Mas Gareng. Nggih, Mas. Monggo ayo. Gunjang kancing langit kala-kala katon lirikin sanging sakta wes sandrung abarang kadulu kirmu yak baik nolo garing Petruk Bagong nggih mulane kowe tak kandi tekan kene iki wigati ayo kowe tak kandi ana gisik Narmada wonten gisik Narmada. Heeh. Ana ngresene begawan Mintuna ya Resi Mintuna. Lah enten apa ta, Mo? Aku tinanggenah kinentilik marang putra Jodimati. Kang nalika semana manut pawarta jare Gusti Wurangayu wis babaran. Oh, ngoten. Iya. Mulai yo kowe tak kandi tilik marang gisik Narmada kaya ngapa? Gustimu sing anyar katon iki. Wah, nggih. Wah, iki putra Jodimati anyar katon ya terus. Heeh. Jenenge Raden Antasena. Manut kabare jane wis 20 taun umure ning wujude isih jabang bayi. Apa iya? Lah jare ngono. Iya Petruk bener. Mulai yo tak kandi tilik kahanane calon daramu iki, nggih. Kula dereke, Pak.